Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu para pemirsa MD Channel rahimakumullah. Kali ini kami mempersembahkan ceramah Gus Kausar dalam acara Haflatul Imtihan atau Haflah Akhirus Sanah di Ponpes Al Thohiriyah Purwokerto, Jawa Tengah. Dalam petikan mauidahnya, Gus Kausar menyinggung santri era modern sekarang ini yang tidak lagi punya rasa malu jika tidak hafal alfiyah, tidak lagi punya gelisah jika tidak hafal Imriti dan Fathul Qorib. Bahkan jikapun ada santri yang sedikit hafal kitab Fathul Qorib, diledekin sebagai santri yang berambisi menjadi kiai. Seperti apa ceramahnya? Mari kita simak ceramah Gus Kausar berikut ini. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. La hawla wa la quwata illa billah. Para masyayikh, para kiai, para bini sepuh ingkang kawula mulyakaken, sedaya hadirin hadirat lan rencang-rencang mutaharijin Ma'hadil Falah. Sepindah kula nyuwun agungi pangapunten kanten dalem sowan sangat terlambat karena kula boten kinten ternyata mriki Magelang niku tebih. Atas kula niku hitungan kula yo setunggal jam kalih jam ternyata padet sangat napa namine margine estu nyuwun agungi pangapunten lan kula mboten paham menawi wonten siang menika wonten acara kalih panjenengan kanten rencang-rencang niku ngabari kula namung acarane ngaos kalian bolo-bolo alumni mboten ngaturi panjenengan dados kula nggih santai mawon wong sengenteni kancaku dhewe kanca ngenteni kanca niku biasa. Estu kula mboten ngertos menawi siang menika wonten haflah, wonten kempal-kempal kalian panjenengan sedaya. Tapi ala kulli hal mugi-mugi sedaya wonten hikmah lan faidah. Mugi-mugi anggen kita pepanggihan menika estu-estu dados silaturahim ingkang makbulah masmuah indallah subhanahu wa taala. Kula nderek bingah, nderek marem kegiatan IMAP panjenengan dukung, kegiatan alumni ploso panjenengan sengkuyung, panjenengan support. Mugi-mugi rencang-rencang ingkang sami natos ngaos wonten ploso sinten kemawon, mugi-mugi estu-estu pinaringan taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan sekedhik kathah mugi-mugi saged nerasaken lan nyiaraken napa ingkang dipun angsali wonten ploso. Panci kegiatan-kegiatan rutinan mutaharijin menika sejatose hampir di semua daerah sudah kita laksanakan, dan di penghujung Sya'ban menika salah satu yang kita agendakan adalah rencang-rencang hisban lan biasanipun mboten wonten acara-acara ngeten iki namung ngaos-ngaos mawon. Karena nek acara-acara model ngeten iki termasuk acara sing hakikatul amr mboten patek kita kuasai dengan baik, artinya bukan termasuk bidang kita. Mboten mlebet dateng napa nggih muhimat kita utawa kewajiban-kewajiban kita saestu. Kula niku nek diundang-undang acara ngeten iki nggih pripun nggih. Nggih kanten kula sadar diri lah, kula mboten saged lan kula mboten punya kemampuan untuk itu.
Sekaligus kula nggih dugi mriki dalam rangka nderek nyemangati, nderek ndukung mugi-mugi tempat ngaos menika pondok menika asmane napa? At-Tahiriyah menika mugi-mugi nggih cocok kalih namine. Nggih, monggo nyumanggaaken sing penting mugi-mugi dados panggenan sing nafian mubarakah amiron ma'mura mustamira min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Yang paling penting bagaimana teman-teman yang ngaji di Pondok At-Tahiriyah niki estu-estu kagungan niatan ingkang sae dalam mengaji, benar-benar berusaha untuk kemudian menghilangkan kegalauan akan kekurangan keilmuan yang dimiliki. Saat niki pun mboten patek usum, enek wong susah galau mergo bodho. Saat niki pun mboten patek viral ana wong nelongso mergo gak iso. Zaman kuno iku ana santri gak apal alfiah ngoten kan, ino banget nangis. Saiki ana santri apal alfiah malah kok apal ya. Nggih. Zaman semonten sangat normal di antara panjenengan-panjenengan para kiai apal Fathul Qorib, apal Fathul Mu'in, biasa normal banget nggih. Ngoten niku nggih mboten gawokne, mboten menakjubkan, ya biasa-biasa saja. Sakniki apal mukadimahe mawon pun bayuh arep ngiyai bocah iki. Nggih. Dulu anak-anak ibtidak minimal arba'in nawawi apal. Biyen Bukhari, Muslim niku rata-rata kiai-kiai kuno niku setengah apal, cara ora apal kabeh minimal per bab niku mesti wonten sing nyantol. Sakniki asmane Imam Bukhari mon tiyang mboten hafal. Dalam situasi seperti itu kemudian ada lembaga-lembaga pendidikan, ada piantun-piantun sing tasih siap untuk kemudian mencoba menawarkan, mengkampanyekan ngaos mugi-mugi estu-estu pikantuk pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Nderek seneng nggih, nderek bunga, pindah malih nderek ndongaaken muga-muga bolo-bolo sing ngaji mundhak semangat. Kula wau niku teng dalan niku sempat tangklet kalih rencang-rencang di kitab endi, karena wau dalu kula niku disuguhi kitab tirose wonten ngaos imam ngono lho. Lah kula niku natos didukani kalih Gus Fahim. Kula pun ngertos nek mriki niki sing badhe ngaos Gus Fahim kula pun ngertos. Memang jatahe Gus Fahim. Tapi kula niku nate didukani kalih Gus Fahim. Kita ini wong ploso, kita ini orang ploso. Jangan punya adat keluar tidak matlaah, meninggalkan rumah tidak matlaah. Karena kekayaan kita, kebanggaan kita itu ya hanya ngaji. Jangan sampai kemudian ngaji salah, ngaji orang menarik. Wa kadzalik bolo-bolo ploso ki ngoten sami mawon. Sampai ini masih harus dadi kiai, sampean kudu tetep matlaah. Qabil kitabak qabla waqtil mutalaah bisahihi kutbin wadihin qad awila. Sampai niku masih harus dadi kiai, ya masih kaya Hasan ya. Santrine ya wis lumayan, santrine bapake mboten santrine dhek. Lah ya. Tapi jangan kemudian membuat pokok angger ngaji ya. Niki memang ahli ngaji keteng pondok pun demenane ngaji, artosé memang isone ngaji. Tapi jangan kemudian karena merasa ahli akan mengaji banjur gak matlaah.
Kula niku matlaah. Ket wau dalu kula matlaah. Nggih, maksudnya matlaah niku kan ndelok, wis penting ndelok to. Kak inceng. Lah kak inceng kok babe bab tobat, langsung kak tutup neh. Nggih namung kula inceng tok. Kak delok babe bab tobat. Kak sida iki. Lah tobat to, Pak. Tobat. Muwedeni ya. Makanya kalau dibisi Gus saya, wis ngaji kabeh, aku wis ngaji, aku mau wis beres kabeh. Aku wis marem alhamdulillah. Minimal kan gak krungu. Apa sing kudu dilakoni nalika tobat. Tobat ya abot. Tobat niku angel. Tobat niku angel tapi harus menjadi sebuah kebiasaan. Makanya kalau teng pundi-pundi matur bahwa lho nggih teng gara-gara ngaji napa namanya minhaj. Ngajine minhaj ta? Ngajine minhaj. Nggih gara-gara maos minhaj niku. Kula niku sampai kak cekeli terus omongane dawuh Imam Ghazali bahwa kama takhadha adz-dzamba wal 'aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal 'auda ilaiha hirfatan wala takun fit taubah a'jaza minka fid dzambi. Iling-iling terus. Sebagaimana kamu sering melakukan maksiat. Gampangane maksiat niku kan jenenge dosa nggih. Dosa niku lek kanggo wong biasa kados kula ngeten iki. Artine wong-wong sing sembrono kaya kula ngeten iki. Dosa niku kan sego jangan nggih. Nek cara Jawa Timur sego jangan, nek cara mriki makanan pokok. Nggih. Artinya dosa niku kapan mboten nglakoni dosa? Kapan kemudian kita nggak mengecewakan Allah Subhanahu wa taala? Kapan awake dhewe niku mboten gelakne wong niku kapan? Wong kula budal mriki mawon gelakne tiyang pirang-pirang. Rangkane ngaji, tapi selama proses perjalanan saya ke sini kula pun guak pirang-pirang wong teng dalan niku. Lah nggih. Lah kan demi untuk nutut panggih jenengan, saya harus agak la takun fit taubah ajaza minka la takun fit taubah ajaza minka fit dzambi. Pokok hal-hal positif itu jangan sampai kalah semangat sampai hal-hal negatif. Artinya nalika ono undangan dangdutan, artinya pengumuman ini kan undangan, ono pamflet hadirilah, misalnya sinten sapa saiki sing populer Denny Caknan misalnya. Wah, kita harus datang ini. Ndak apa-apa, ya normal wong pancen kuping-kuping maksiat. Normal. Kita harus jadwalkan hadir ini. Tapi jangan sampai kemudian ketika kita baca ada pamflet pengajian-pengajian, ada pamflet-pamflet hal-hal yang baik, kemudian kita tidak jadwalkan juga. Kalau kita berangkat ke tempat-tempat yang kurang baik di mata Allah Subhanahu wa taala dengan kecepatan 60 km per jam, maka kita harus menaikkan speed kita ketika kita berangkat ngaji ya 65, 70, kira-kira begitulah. Kira-kira begitu. Mungkin kersane ngono-ngono. Insyaallah. Itu so, insyaallah muga-muga kabeh dosane ada di ngampura ya Allah taala. Ya pancen penak, ndonga iku penak, amin iku ya penak.
Abil Hasan Al-Baghdadi, santri ini Al-Imam Sahal At-Tastari, dawuh nih, adz-dzambu ba'da dzambi uqubatu dzambi. Hal-hal buruk yang kita lakukan setelah kita melakukan hal buruk itu adalah siksaan atau ujian karena kita berani-berani melakukan dosa. Jenengan ojo mikir nek dosa niku sifatnya lazim. Dosa niku mutaati, Pak. Jangan jenengan kira bahwa dosa niku mboten mana. Dosa niku mesti mana, Pak. Satu hal kecil dengan berani-beraninya kita lakukan, padahal jelas-jelas melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala, pasti bisa kita nantikan sebentar lagi kita akan melakukan dosa yang lain. Niku pun mesti. Sami kalih al hasanah ba'dal hasanah sawabul hasanah. Hal baik yang kita lakukan setelah kebaikan yang pernah kita lakukan, yaitu pahala kelakuan baik kita. Bahkan jenengan buka babu dzambi, jenengan buka pintu dosa, maka secara otomatis jenengan juga membuka pintu dosa-dosa yang lain yang sudah antri di belakangnya. Itulah kenapa kemudian pentingnya ngetuni nglakoni dosa. Ngetuni nglakoni dosa. Senajan demen getun iku dudu barang sing kena kita ikhtiari cara Imam Ghazali. Sailengku ngono. Tapi rada lali ya. Tapi sailengku ngono. Mergo pirang-pirang barang sing asline awake dhewe gak pengen getun, tahu-tahu kita menyesal. Beberapa hal yang seharusnya tidak kita sesali, tahu-tahu tanpa kita sadari penyesalan itu datang sendiri. Makanya Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu mengatakan, ya sahibadz dzamb, ya sahibadz dzambi, la ta'mananna uqubatadz dzambi. Onten beberapa kitab niku malah luwih menarik. La ta'mananna awaqibadz dzambi. Wong-wong sing kendel-kendel nglakoni dosa, kowe ojo pisan-pisan ngerasa aman dampak daripada dosa itu. Dosa niku biasa, Pak. Artinya biasa niku nggih normale menungso urip niku dosa. Menungso urip niku normale nglakoni salah. Ora salah niku nggih ora patek menungso, ngoten. Padha kambe utang. Utang niku normal mboten? Normal. Wong gak duwe utang niku ya ora patek normal. Wong Kanjeng Nabi mawon nggih nate utang. Mosok umate gak tahu. Mek masalahe Kanjeng Nabi utang mesti bayar, ora tau bulet. Lah sampeyan niku umate sapa kok ditagih kok bulet? Lah nggih. Makanya dipun dawuhaken kali Ibnu Abbas, kita ini jangan sekali-kali merasa aman daripada akibat dosa yang kita lakukan. Merasa santai saja ndak apa-apa, sesuk yo cik urip, sesuk yo cik salat maneh, sesuk yo cik nglakoni barang apik maneh, insyaallah dosa-dosa sing tau tak lakoni bisa dihapus karena hal-hal baik yang kita lakukan. Padahal mboten semudah itu ternyata. Wa qillatu hayaika mimman al yamini washimal wa anta ala dzambi a'dhamu min adz-dzambi. Wau kula aturaken nglakoni dosa niku jane normal-normal mawon, nggih biasa-biasa mawon. Yang menjadi masalah adalah ketika kita tidak malu melakukan dosa padahal kita yakin betul bahwa semua yang kita lakukan diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala lewat utusannya yang ada di samping kanan kita dan di samping kiri kita. Kemudian kita sama sekali enggak rikuh, enggak risih. A'dhamu minadz dzambi. Itu jauh lebih berat daripada dosa. Wa farahuka bidzambi
Idza dzafirta bihi a'dhamu minadz-dzambi. Sampeyan nglakoni dosa, nglakoni maksiat, terus marem, alhamdulillah, sempat konangan, bangga. Aku mami gak ndelok anu kan, gak ndelok apa misale ngono, sing jelas-jelas dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah, aku ndelok. Ketuan to awakmu padahal kadung tuku tiket. Lah aku gak, aku ndelok. Farahuka bidzambi idza dzafirta bihi a'dhamu minadz-dzambi. Ketika kamu memiliki kebahagiaan, ketika kamu merasa senang, sudah melakukan maksiat, kowe ngrasa tenang, nyaman, damai, a'dhamu minadz-dzambi. Jauh lebih berat daripada dosa yang tadi malam kamu lakukan. Bahkan sing luwih berat maneh niku enten sing kelas berat niku kadang-kadang kula nggih nglakoni ngoten niku. Wa huznuka 'ala dzambi idza fatahu a'dhamu minadz-dzambi. Kok keturon ya? Leduh mambengi konsere kok aku gak ndelok. Wah, mambengi ana biduan luar biasa aku kok gak teko. Ketika kamu memiliki penyesalan karena ada dosa yang tidak kamu lakukan. Bayuh, kanca-kancaku do ndelok kabeh, kanca-kancaku do teko kabeh, aku kok ora teko. A'dhamu minadz-dzambi. Gak paham sama kita ya gak apa-apa. Pancen ngaji ku sementing ngaji, ora kudu paham. Nah, gak apa-apa, ngaji ya wong kula. Lagi-lagi kan kula pun matur. Wong kula niku sanes tukang pidato, kula nggih mboten patek roh carane pidato. Terus ngeten niki pantas dipidatokne napa mboten nggih wallahu a'lam, kula nggih mboten ngerti. Sementing kula ngomong mawon. Bahwa kitabe awake dhewe munine ngono kuwi. Wa khaufuka minarih. Idza harakat babak wa anta 'ala dzambi. La yattaribu fu'adak min nadharillahi ilaik a'dhamu minadz-dzambi. Penutupane gawat gak? Wa khaufuka minarih idza harakat babak wa anta 'ala dzambi. La yattaribu fu'aduk min nadharillahi ilaika a'dhamu minadz-dzambi. Kowe nglakoni dosa sakmono akoe blas gak khawatir kambe adzabe Allah Subhanahu wa taala. Tenang, pangerani moho Padang, pangerani moho Jembar, pangeran ki moho ahli ngapura, santai. Tapi hati kamu tergetar dan takut ketika tahu-tahu pintu kamu menutup mendadak karena angin yang sangat kencang. Kowe dosa ora wedi, tapi nalika moro-moro ana angin bijanter luwih wedi, ndredeg awak. Awakmu nalika nglakoni dosa atimu belas ora ndredeg, tapi nalika ana bledek misale banter gak karuan langsung tutupi lawange. Saking yakine Allah Subhanahu wa taala gak iso ngirim malaikat azab mlebu ning omah sing wis ketutup lawange. A'dhamu minadz-dzambi. Ini jauh lebih besar, jauh lebih gawat daripada dosa yang kita lakukan. Makanya itu lagi syukur mau kok orang bahas iki aku. Lamanya dosa niku berat. Kula nggih tetep ceklan kula nggih tetep kaya dawuhe Imam Ghazali niku kados dawuhe Mbah Ihsan. Wis pokoke jenenge wong iman niku ya kullu mukminin ya mesti mufatan tawab, ya. Gampang salah ya melu tobat, waya enek wong tahlilan melu tahlilan, enek wong jaranan melu jaranan. Tapi apa nih santri jenengan nate krungu mboten, nate miring mboten. Suatu ketika Kiai Haji Abdurrahman Wahid Gus Dur niku cerita. Mboten cerita, ditangkleti. Gus, apa benar jenengan itu pernah dawuh kalau kiai itu orang alim itu kalau melakukan maksiat itu enggak apa-apa. Apa benar? Jenengan atas miring mboten. Mau Gus Dur jawabannya ngene.
Pancen. Iya, saya ngomong itu. Orang alim itu enggak apa-apa kalau melakukan maksiat. Kok bisa gitu, Gus? Wong kiai kok maksiat? Lah, karena kiai itu kan tahu caranya tobat. Karena kiai tahu caranya tobat. Lalu wong sempat ngaji, gak ero iki piye carane. Kadung mlebu carane metu piye. Nek kiai mlebu ahli, metu wis biasa. Nah, tapi pancen ngono kuwi Allah Subhanahu wa taala niku sudah menyelesaikan 70 dosanya orang alim sebelum menyelesaikan hisabnya wong gak tahu ngaji hanya 1 dosa. Per 70 dosa nih wong alim niku wis dieksekusi oleh Allah taala. Diberesi kabeh. Wong bodoh sitok tok iki ora beres-beres. Mergo biasane wong bodoh iku ora sadar bahwa apa yang ia lakukan adalah sebuah kesalahan. Wong alim iku pancen ket awal sadar aku iki keliru ndang balik. Lah tapi wong mergo menungso sing sobek sesuk ya baleni neh. Makane bahkan Nabi dawuh ma min 'abdin mu'minin illa walahu dzambun ya'daduhu alfainah ba'dal fainah. Ora ono kawula sing mukmin kecuali dia punya dosa yang selalu ia lakukan. Selalu ia lakukan. Ya mek ra konangan ngono to ae. Contone kaya Hasan ngeten iki. Mas Hasan ini kan tampilannya kaya kiai. Tapi kan wong-wong gak eruh bahwa di belakang perkiaiannya dia ya punya dia kelakuan buruk yang orang lain gak tahu. La yufariquhu hatta yufariqad dunya. Yang terus ia lakukan sampai modar. Loh, ini dari Kanjeng Nabi, sampean percaya Kanjeng Nabi ya kena, ora percaya ya neraka. Pancen ngono kuwi. Mangane wangsul malih kula nyuwun kanthi sanget panjenengan khususnya para ibu-ibu menawi kagungan putra monggo diajak ngaos, diajak ngramekaken pondok-pondok ngeten iki. Kados pondok At-Thahiriyah niki kedah panjenengan semuanya bertanggung jawab akan putra-putra panjenengan. Apapun putra-putra panjenengan adalah sangu pejah panjenengan. Ciri tukang-tukang pidato niku idza matabnu adam ing qata'an hu amaluh illa min salas. Nek awake dhewe mati tenan tidak ada yang bisa kita harapkan kecuali 3 hal. Shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin sholihin yad'ulah. Waladin sholihin yad'ulah. Maka kepentingan kita nuwun sewu nggih. Kelemahan kita ngeten iki para kiai, mohon maaf ini. Kelemahan kita ini adalah acap kali menampilkan bahwa kita sebagai kader NU, kita sebagai santri para masyayikh niki memiliki kecakapan, kecukupan terhadap ngaji tanpa pernah berpikir bahwa Nahdlatul Ulama NU iki ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah yang dibangun dan dirawat oleh para masyayikh ini butuh generasi penerus berikutnya.
sampeyan kuwi biasa ndelok wong alim. Tapi sampean kudu ngerti, orang yang paling berjasa mempertahankan Nahdlatul Ulama bukan hanya sekedar orang yang super alim, tapi orang yang benar-benar memiliki kepedulian akan kelanjutan akidah ahli sunnah wal jamaah an-Nahdliyah ini di bumi Indonesia tercinta ini. Jadi mohon maaf, ketika panjenengan hanya menampilkan kengaliman panjenengan, kesolehan panjenengan, keluar biasaan panjenengan dalam berkhidmah tanpa berpikir bagaimana kelanjutan hadhil jam'iyah al-mubarakah al-mausumah bi jam'iyati Nahdlatul Ulama dengan cara memastikan putra-putra panjenengan, keluarga panjenengan, adik-adik panjenengan, tanggi-tanggi panjenengan untuk mengisi pesantren-pesantren yang muktabar di sekitar kita, maka berarti semua perjuangan panjenengan itu bersifat apus-apus. Apa ya apus-apus itu bahasa kene karo? Bohong, maksud kula niku itu perjuangan yang nggih. Apa ya etok-etok. Apa ya? Karo bahasanya. Ya artinya itu tipu-tipu itu. Benar itu jelas itu jelas penuh dengan tipuan dan manipulasi. Berat, Pak. Para masyayikh kita selalu mengatakan, saman pengen NU ini bertahan apa tidak? Saman pengen bagaimana wadifah, kegiatan-kegiatan, rutinan NU itu bisa terus dilaksanakan di bumi pertiwi ini apa tidak? Maka tidak ada hal lain yang bisa kita lakukan kecuali mempertahankan pondok-pondok pesantren yang ada. Mboten enten, sampeyan arep khidmah model piye? Para MWC, para PC, para MWC, PW lah, PBNU lah. Mulai PBNU sampai ranting. Dan segenap banomnya kemudian tidak berpikir kelangsungan pondok pesantren, itu sama dengan bunuh diri. Karena jam'iyah kita ini namanya Jam'iyati Nahdlatul Ulama. Ketika generasi ulama tidak mampu kita cetak sebaik-baiknya, dan kita hanya menemukan ulama-ulama abal-abal tanpa candak cekel kitab dengan sanad keilmuan yang jelas, maka kita sudah membunuh Nahdlatul Ulama pelan-pelan. Akan kita temui beberapa ilmuwan-ilmuwan, beberapa orang-orang yang cakap, orang-orang yang punya kepintaran luar biasa tanpa kesanatan keilmuan yang jelas, yang akhirnya mengisi pos-pos Nahdlatul Ulama, dan itu sangat berbahaya. Paham ora Pak? Ora paham gitu ya. Kak baleni neh. Nek awake dhewe ora mastekno pondok-pondok sing ana, pondok-pondok yang ada, pondoknya para masyayikh, pondok-pondok panjenengan ini hidup, maka kita berarti membunuh NU, membumi hanguskan jati diri NU dengan cara membiarkan NU diisi oleh kader-kader yang sama sekali tidak lahir dari pondok pesantren, sebagaimana para masyayikh kita mengisi jam'iyah ini di masa-masa lampau. Panggah ora paham sama? Makanya bolo-bolo alumni mutahirijin sebelah kuning, mutahirijin ta? Nggih. Wajahe suram kabeh. Sampeyan kalau dibutuhkan dimanapun posisinya untuk berkhidmah di NU, Mas yo mek sekedar dikongkon isah-isah ning kantor MWC. Isah-isah padha ta bahasane? Nggih. Korah-korah. Ora paham maneh. Kang, pokok awakmu kudu nang MWC ben bengi jam 11 bengi. Lah, 11 benginya apa tugasnya apa? Korah-korah budal. Jangan ada
mulai pimpinan MWC, pimpinan ranting sampai tukang korah-korai tidak jebolan pondok pesantren. Gak sepakat sama? Sepakat apa? Harus jebolan pondok pesantren. Bahwa kemudian kita mengambil profesional-profesional untuk bekerja sama dengan kita, oke. Tapi roda organisasi harus dijalankan oleh para kiai, karena ini adalah kumpulane mergo NU kuwi kumpulane ulama, kumpulane kiai. Siapapun profesional yang masuk ke NU harus sadar, seprofesional apapun Anda masuk NU harus tahu Anda masuk ke situ dalam rangka khidmah, tidak yang lain. Al-makhdum tetap al-ulama, tetap kiai. Sing mau ladeni tetap kiai. Ojo dengan keprofesionalan panjenengan kemudian panjenengan merasa bahwa NU sudah waktunya saya rubah sedemikian rupa untuk memantaskan situasi. Tidak bisa. NU itu bertahan mulai awal hatta al-an karena kemampuan generasi berikutnya, generasi penerusnya mempertahankan apa yang dilakukan oleh para pendahulunya. Mboten paham jenengan? Nggih mboten napa-napa, wong pancen awan-awan usume wong luwe panas. Jenengan luwe to? Sami kula nggih dereng sarapan. Kula niku tangi pun dioprak-oprak. Kula tangi pun dioprak-oprak. Tasik badhe sarapan disanjangi, ketawise niki mboten nutut. Gak tinggal. Sami mawon, makane padha-padha gung sarapane niki dianggap latihan poso. Nggih. Makanya saya minta dengan sangat bolo-bolo siapapun panjenengan khidmah di Jamiah ini sebaik-baiknya. Belajar nyambut gawe sing apik. Niki kok ngomongi bolo-bolo alumni niki lho. Bolo-bolo alumni sing sesat-sesat niki lho. Nyambut gawe sing apik. Ajak nyambut gawe nang ojo nyambut gawe nang NU. Ojo nyambut gawe nang NU. Kowe iso to blantian liyane kan iso, kowe ngapusi sapa kan iso, nyapa tok ngapusi NU ya. Paham maksudku apa kowe? Awakmu iki kan mosok ora ana wong kena mok kerjani, kok goblok men. Mohon maaf para rawuh niki kula namung ngomongi kanca-kanca kula dhewe mboten ngaturi jenengan niki lho bocah mboten jelas niki lho. Kamu itu kan bisa memanipulasi siapapun tapi jangan NU lah. Ya iku mau lah azambumu iku ning jaba kuwi sekali mlebu NU taubatmu kuwi. Tobatmu ya ning NU kuwi. Kowe wis isuk sampai awan ning pasar ngapusi wong. Awan sampai sore nalika kowe ning kantor ranting, ning kantor MWC, kantor PC, tulunglah khidmah nang wong. Uang kuwi sapa? Al ulama. Uang ki sapa gitu? Uang itu ulama. Uang nek uang ulama. Makanya kaya kula kaji kasan nih mboten pate unungso, biasa-biasa mawon menungso tenan ya ulama. Penebusan dosa kita akan kelakuan kita mulai pagi sampai siang. Ngladeni kiai-kiai kuwi. Paham ora? Nyambut gawe sik, ngantor sik, neng pasar sik. Iki kan PNS iki. Aku kan dadi nyawangi lho. Ngantor kan? Iki kan PNS iki, alumni sitok ya. Gak apa-apa, bagus. Iyalah, bagus. Tapi syukur-syukur awakmu mlebu dadi PNS, warnai situasi ke PNS-an di wilayah kamu dengan warna Nahdlatul Ulama. Aja mau wale. Tugasnya PNS mau go ning NU. Cara bupatine kayak kiye lah. Bupatimu dadekno NU aja malah NU ne mau makmum ning bupati. Paham ora kowe? Aku salah gak ngomong ini? Loh, aku maksudnya dianggap kan aku gak ngerti lek mungkin di Banyumas dianggap salah kan ya mungkin ae. Lek ngene kula mboten ngoten niku. Bupati, wali kota wajib manut kiai, mulai mbiyen. Wajib manut kiai. Lek ten mriki bupati manut napa kiai manut bupati? Iki mboten napa-napa, manut iki mboten napa-napa.
lil maslahah nggih mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa kalau memang al hikmah niku dhalatul mukmin. Aina mawajadtumuha akhadtumuha. Aja pisan-pisan dumeh kiai kemudian ora gelem dinasehati. Mergo kadang-kadang ana kiai bergudul. Dah, iya Pak. Penyakite wong alim iku angel diomongi. Dah, iya Pak. Ana kiai yo kadung dadi kiai nu angel yo. Pitung wong. Jadi biasanya selalu diperiksakan kesehatan nek kiai itu mesti mulut tapi telinga tidak pernah diperiksa no. Artinya ngomong penak era karuan nek kon ngrungokne angel masyaallah lho. Loh, santai mawon mboten napa-napa kula gitu alumni sing gak omong iki kan rata-rata kiai niku mboten jenengan kiai saestu niki lho alumni gak jelas niku. Penyakite awakmu mondok wis gaya-gayanan kowe mondok ngaji Fathul Wahhab, Ikhna, Ihya, gaya-gayanan mulai teko kene dinasehati gak gelem. Bupati jelas-jelas memiliki ide yang luar biasa baiknya. Ush. Aja ono ide sing ora metu saka nyong. Apa-apaan. Kiai nang Banyumas ki mek aku. Pokoke sing iso ngatasi ki mek aku. Iki cara Gus Wahim jenenge derkuku. Oka aku. Padahal arba'atun muhlikatun lil abdi ana wa nahnu wali wa indi. Ada 4 kata yang sering membuat kita ini kemudian masuk neraka tanpa kita sadari. Pertama adalah keakuan. Aku ini adalah wes kena aku. Sudahlah santai saja. Kalau kita sudah jalan beres semua. Iki masalah wis. Alumni pelosok mau gawe pamflet. Pokok calon bupati pengen dadi kita yang harus digandeng. Neraka tenan kowe. Iya santai mawon betul apa-apa. Santai mawon. Kagem lari-lari niku. Kula pun badhe mantuk niki. Pun lha saya sebenarnya mau ngomong lari-lari niki. Pokoknya alumni sudah. Keistimewaan kamu akan diuji ketika kamu pulang dari pondok hanya dengan cara bagaimana para masyayikh yang sudah mapan di daerah Banyumas dan sekitarnya ini kemudian menerima kamu. Kemudian bisa kamu ladeni dengan sebaik-baiknya. Pokoknya angger kiai-kiai pondok-pondok sing wis ana nang Banyumas iki kabeh demen mok ladeni, berarti anggitmu mulai kau pondoki mulai ada harapan cerah. Ketika kamu pulang, kemudian kok wong-wong mulai jengah dengan keberadaan kamu. Awakmu teko-teko kok nonyol. Lho nggih. Lho, al ilmu kan fi kalimataini la tatakallaf makufit wa la tudayyi mastukfit. Semua keilmuan kita ini hanya intisarinya hanya ada 2. La tatakallaf makufit wa la tudayyi mastukfit. Kalau sudah ada yang di depan, gak usah nonyol-nonyol. Nonyol-nonyol apa bahasa Banyumas? Ngodor. Oke. Nek wis ana sing ning ngarep aja ngodor. Tapi ketika kamu kemudian dibawa ke depan, ditaruh di depan, jangan sekali-kali mundur 1 langkah pun. Santri yo ndak. Mas, sampean wis boyong pirang tahun? 3 tahun, Pak. Khotbah besok. Waduh. Aja kula lah, Pak. Kata ngerti kiai-kiai, saiki takok kiai-kiai. Santri model ngoten niku santri goblok napa santri tawaduk? Nuwun sewu nih, kata kok iki ya. Ampun kula kiai, ampun kula lah, ampun kula. Pokok sesuk riyaya Idul Fitri sing khotbah kowe. Oh, ojo aku, tenan ojo aku. Iki goblok apa tawaduk? Saya jawab nih, sampe lu jawab, iki kowe tersangkane. Paham ya? Den cara jenengan goblok napa tawaduk? Goblok. Lah kowe nyapa boyong barang nek mek khotbah tok gak siap. Padahal masyarakat, padahal umat jauh lebih besar harapannya daripada hanya sekedar khotbah. Nggih mboten? Yang dinantikan oleh masyarakat akan kalian semua para alumni jauh lebih besar, lebih banyak, lebih sulit daripada hanya sekedar khotbah. Lelek mek khotbah tok kowe mundur. Tawaduk apa goblok? Sing tegas dengan ini. Betul apa santai mau. Awake dhewe kabeh iki padha santri ini. Sekiai pun apapun panjenengan, sehebat apapun panjenengan jadi kiai, ya tetap santri. Sesama santri, santai saja. Tidak ada yang akan tersinggung di antara kita.
Santri, goblok-gobloknya santri, bodoh-bodohnya santri, iku santri yang gampang mutung. Loh, gimana? Gimana? Bodoh-bodohnya santri, iku santri yang didik-didik mutung. Diilekne mutung, disalahne mutung, ngejak uang gak ditompo mutung. Lek Islam dibangun oleh Nabi sing gampang mutung. Paham ora? Ora tekan Banyumas Islam. Nek mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku pribadi yang gampang mutung, disatu dulure mutung, dimusuhi dulure mutung, dipisui dulure mutung, dibalangi, dibandemi dulure mutung. Ora tekan Banyumas Islam. Gak tekan Banyumas, jenengan mesti cek ubit ambek watu. Oh, wong Klamben jenengan mesti niku Lah tenan, awake dhewe kabeh iki lho. Makane santri haram mutung. Haram santri mutung, haram. Wis muga-muga kuwabeh suul khotimah nek sampai santri mutung Lah bener. Lah itu positif. Lah kowe kabeh santrine sapa? Awakmu lho alumni lho. Alumni pelosok santrine sapa? Awakmu santrine sapa? Jawaban sing tegas. Mbah Yai? Mbah Yai Jazuli. Kowe tahu tuh Mbah Yai Jazuli mutung? Ada satu riwayat menceritakan Mbah Yai Jazuli mutung. Mbah Yai Jazuli ngaji sama sekali tanpa dukungan keluarga. Mbah Yai Jazuli ngaji sama sekali tanpa dukungan masyarakat sekitar. Kabeh wong ngeroh, Ki Jazuli ngaji Bukhari. Moro-moro ana wong nglakekno jaran. Ngerti nglakekne mboten jenengan? Nggih. Ngawinke jaran. Padahal kan ngerti dhewe kelakuane jaran nek kadung laki. Persis kowe. Ora amene ra karuan. Mbah Yai Jazuli noleh mon mboten. Mbah Yai Jazuli tetep padang, santai, tetep ngaji. Ngaji terus. Belas. Mboten nate komentar. Mbah Yai Jazuli santri-santri dikerjani, weselan ora ditekakno kambek petugasnya niku lho, weselan niku disita kalih lurahe. Mboten ditekakno Mbah Yai Jazuli. Mboten ngawaki santai. Tenang, wis kabeh diomongi sabar, ayo pokoke ngaji. Nyatane yo urip kabeh dadi Kiai Sodri. Nih. Bapak ini kok Kiai Sodri mondok gampang mutung, ora dadi iki, ora keramat cah. Positif nih. Lho positif. Makanya Kak Jaluk kabeh ora oleh mutung. Khidmah. Pokok angger niatmu apik. Nun sewu nih. Ini umum nih kepada siapapun, baik itu saya ataupun panjenengan semua. Angger niat awake dhewe apik ning NU nang pondok pesantren, apapun yang terjadi kita tidak akan pernah mutung. Gak mutung iku ora berarti ora komentar loh ya. Lah, jere kulil haqqo walau kana murra. Seorang teman pasti akan siap untuk menasihati teman yang lain. Dan seorang teman pasti akan siap untuk memikirkan nasihat dari temannya, masih rodok tersinggung. Tapi jangan sampai ketersinggungan membuat kita kemudian mutung. Muga-muga jamiah awake dhewe, kumpulan-kumpulan para kiai kabeh muga-muga mundak kompak, mundak sae. Paling penting niku, penting kompak niku. Lho tenan, ane kiai-kiai muda kados ngeten-ngeten iki. Ketawisipun walih dadi kiai ini. Malah rodok pengen dadi pejabat. Ya gak apa-apa. Bagus ya. Daripada gak patek jelas ya wis. Sementing siji. Nek awakmu pancen ora patek dadi kiai, ya kudu sadar. Lek mbiyen dadi kiai diladeni, nek awakmu ora siap dadi kiai, awakmu pengen dadi pejabat, ya kudu siap ngladeni. Lah iya Pak. Lah positif. Kelemahane Gus-gus, ya penak ae. Kula niku kiai nggih rodok, Gus nggih rodok. Dadi ngrasani sapa sah kula niku. Lek Gus asli lho, paten lho. Artinya kula mboten kok tengah-tengah dalan entuk umur 15, 20 nembe dadi Gus mboten. Lahir ceprot langsung Gus kula. Artinya murni tanpa naturalisasi. Lah aku pancen jual aku nyapa Wis gak omongne apa eneke Mimbabi takabur waria.
Anggitmu apa? Mimbabi tahadus bin nikmah. Kelamaan. Iku lek kiai gak apa-apa ngono iki mimbabi tahadus bin nikmah. Langsung saja kita sampaikan mimbabi takabbur waria. Kelemahane Gus-gus nalika pengen dadi pejabat, entah dadi bupati, wali kota, dewan dan lain sebagainya, adalah tidak memiliki cita-cita yang benar akan pengabdiannya. Saman kok koyo gak yakin ngambek omonganku? Lha mboten napa-napa, santai mawon. Niki kanca kula niku nglamar bojo kula sing ngeterne niki. Makanya kula ngomong apa enek, awakmu gak apa-apa, bismillah, diniati sing apik. Kelemahan kita semua para santri, para kader-kader santri atau siapapun dari kita, pengen nyalon opo wae, mbah bupati lah, wali kota atau apa, kita merasa bahwa ghayatul amal, ending daripada harapan dan cita-cita kita adalah jadi. Jadi munggu dadi iku wis final. Padahal jadi adalah awal di mana dia mengabdi untuk masyarakat yang memilihnya. Jadi itu, jadi kepilih maksudku, itu adalah start awal untuk dia habis-habisan memanfaatkan kesempatannya mengabdi kepada masyarakat sekitar. Lelek ngeten iki kok moro-moro anggere wis penting wis dadi. Dadi ora iso. Loh, jenengan halalan thayyiba nalika niki kalih Allah taala ditakdir dadi tenan. Ya, cah gak jelas iki lho. Ditakdir dadi tenan kok banjur mboten gati kalih jenengan. Artinya gati apa? Bahwa kepentingan Islam, pondok pesantren, kepentingan Nahdlatul Ulama tidak menjadi prioritas dalam perjuangannya, maka niki wajib didemo. Ojo tuman jenengan nganggep wong iku ora patek menarik mergo ora gati secara finansial mbek jenengan. Ya, paham kena ora paham kena? Bupati niku saya mboten, wah mboten saya Gus, mboten menarik niku. Padahal semua programnya jalan. Kenapa tidak menarik? Karena mboten loman kalih jenengan. Ini kan beda, paham mboten? Ini kan beda. Makanya muga-muga sapa ae bola-bolane awake dhewe sing pengen nyalon apa ae wis. Muga-muga nek pancen dadi maslahate dadi apike, muga-muga digampangne mbek Allah Subhanahu wa taala. Nek pancen sampean budalne wong tenan, kancamu nek sing budal tenan, nek pancen awakmu kanca tenan, ewangi sing tenanan. Dadi sesuk nek enek ruwete, nek misui ya iso tenanan. Aja tuman wong ora tandang tapi pisuh-pisuh. Kula niku kali Gus Fahim niki termasuk wong sing paling banter nalika kampanye Kiai Haji Yahya Khalil Stakuf. Paling banter, paling arep dhewe, paling semangat pokoknya. Di antara wong yang sing gak jelas akhirnya entuk apa. Tapi paling semangat. Ya mergo santri gak oleh setengah-setengah. Santri kok ngudab-dabin, aja gaya-gayanan kowe. Kowe nyapa gak berpolitik? Allah kiai Gus. Gayamu macak kiai, tapi tujuanmu buka lawang sak ombo-ombone supaya tamu endi ae, warna apa ae iso mlebu ning omahmu. Ora usah macak aneh-aneh awakmu. Aku macak model ngono wis tau lawas kok. Lah, semakin tidak jelas kopiah kita dan baju kita, semakin banyak tamu yang akan menghadap ke kita. Tumeh tamu gaya-gayanan qala Allah taala keantemi awakmu. Iya lho, ora iso. Ora usah aneh-aneh kowe. Kula niku kalih Gus Fahim lan Gus-Gus lintune luar biasa anggene merjuangne dan meyakini bahwa Gus Yahya Khalil Stakuf adalah calon penerus Kiai Said Agil Siraj yang paling pas, yang paling tepat. Dan kita akan berjuang mati-matian untuk itu, kala itu. Dan kemudian kita berjuang habis-habisan sampai akhir. Entah itu bermakna atau tidak perjuangan kita, itu tidak penting. Karena adalah sebuah keyakinan dan perintah, yang paling penting, dan perintah dari para masyayikh untuk mensukseskan beliau. Ketika sudah sukses, itu jago kita dari awal. Dan kemudian ada beberapa hal yang kami tidak sepandangan, tidak cocok. Kalau biasa mawon, santai mawon. Artinya santai mawon ini, ya tetap gak komentari. Tidak membuat mulut kami terhenti. Oh, mergo awakmu iku cedek, awakmu kuwi digateni. Enggak, kalau digateni kabeh wong gati kalih kula. Kalau ada orang-orang baru gateni kula niku terlambat. Ket biyen kok digateni wong, aku putune Kiai Jazuli. Terlambat.
Lho tiyang gak jelas ngeten mon kali kula gati napa mulai tiyang jelas-jelas ngoten niku. Lengkil, positif. Jangan sampai pertemanan kita, kedekatan kita membuat kita tidak siap untuk mengatakan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Pun lah, ngoten nggih. Kula kinten ngoten sing penting kula nyuwun agungi pangapunten dhateng panjenengan sedaya, mugi-mugi guyon-guyon kita wonten siang niki wonten guna lan faedahe. Lan muga-muga NU teng wilayah Banyumas dan sekitarnya muga-muga semakin baik, semakin menarik. Lan bolo-bolo kabeh sing do ngaji muga-muga entuk ilmu sing manfaat sing barokah. Ngapunten ingkang agung, ngapunten akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Terima kasih sudah menyaksikan persembahan kami. Semoga pengajian dari Gus Kausar ini mampu menginspirasi kita untuk semakin menjadi pribadi yang lebih baik. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa tonton juga video-video kami yang lain. Serta terima kasih bagi yang sudah subscribe, komentar, like dan share. Semoga bermanfaat dan salam sehat selalu untuk Anda semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.